Ya ora apa-apa kersane Pak Nata Mursita ngono. Ya. Ki Mbak Tatin dadi Suminten, Kesuwan dadi Subrata. Oh iya ngono. Terus Mimin dadi Cempluk. Oh iya. Cempluk bojone. Engko lakone Suminten gandrung Subrata, terus Mimin anu Cempluk teka, terus padu karo sapa jenenge iki? Suminten. Oh iya. Lah terus Mbak Apri dadi Patu mbahmu. Lah apa kowe? Napa prayoga Prameswari kira lakone ra Prameswari. Komplit tambahan. Godhong-godhongan ae pri dadi godhong-godhongan ra apa-apa. Aku tak ngerek kelir ae. Ya mengko gampang kok Mbak Apri gampang. Ya sing penting kuwi sithik. Ya mangga turuk. Iki mau srepeg dienggo ngiringi sinden arep nguyuhno. Iya. Turuk. Saiki ketoprake. Oh iya. Ya, mangga. Den Mas. Suminten iki. Injih Den Mas. Kok jenengan wonten mriki to? Lho, biasanya aku liwat dalan iki Suminten. Lah nggih, niki mau biasane jenengan liwat mriko kok yo liwat mriki. Ya dilalah wae aku nuruti krenteking atiku. Nggih keleresan nek ngaten iki Kang Mas. Kok iso kebeneran piye to? Lah kula niku ketwau niku nunggu jenengan liwat-liwat kok ya ora gek liwat-liwat ngono lho dilalah kok saiki ya liwat. Ora lah kok kowe nganti ngenteni nggonku liwati duwe karep apa? Jenengan mboten ngertos napa pripun to? Ya ora ngerti aku. Nek ora ngerti ya kene tak kandhani rene. Rene lho. Sik aja demak-demok ngene iki to, Ten. Lah ngapa to? Iki rak ya ora ngapa-ngapa lho nek ditemoki. Kok nek dipresani piyayi akeh niki ra kepenak to. Ra kepenake nggon ngendi? Ya awake dhewe iki ora duwe apa kuwi? Apa? Sambung antarane lanang karo wadon iki kan ra duwe. Lah ya iki aku lagi arek ngomong. Piye? Den Mas, sejatinipun niku kula tresna kalian panjenengan lho. Sik Ten. Lah napa? Kowe sadar to? Kula sadar sangat. Den Mas napa to? Kok mujeng ngapa lho? Ora kleru apa sing tak ucapke? Mboten. Iku tulus saking ati kula. Tulus, heeh tulus. Pripun Den Mas? Ya yen ngono, ayo padha nyambung katresnan karo aku Ten. Panjenengan saestu pun kalian kula? Lah ya kaya ngono kok ora gelem ki piye to? Lah nggih, nek purun nggih enggak. Ning isih to aja terus kaya ngono kuwi to. Lah napa? Aku ki sing wedi Ten. Lah keng napa? Panjenengan nggih dereng gadah pacangan to? Den Mas, ora sami ngamengo lho. Aku nang kene. Sik to Ten. Apa? Aja terus ngetek kaya ngono. Lah panjenengan menika kula pun ngomong lho, kula tresna kalian panjenengan. Panjenengan tresna kalian kula mboten. Kowe tak gawe ngerti ya Ten. Napa? Yen to aku karo Rama Prabu ing Trenggalek, kuwi wis dipacangake. Kalian sinten? Karo putrine. Putri sapa? Aku ya urung tau ketemu. Jenenge wae sapa jenenge? Warok Suramenggala nah kuwi. Ora jenengane sing wedokane mau sapa? Plok. Cempluk. Cempluk iki kaya ngapa karo aku? Gedhe ndi karo aku ayo ndi? Yo ayu kabeh. Ora nek panjenengane kok nek mboten ngerti uwonge iki rak ya mbok rasah. Mbok serak-serak ngene iki lho rasah dadong apa lho? Kang Mas.
Kula pacangan panjenengan Kang Mas. Tuk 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 tuk. Kula pun Cempluk Warsiah pacangan panjenengan Kang Mas. Tuk tuk tuk. Lajeng menika sinten? Kowe bocah saka ngendi? Aku. Panjenengan sapa e? Wong wedok kaya Bagor Brand iki bocah ngendi to? Kok Nek jane rupane ora ngucilani. Apa-apa kok ada ngece iki? Sapa iki, Den Mas? Nek ngakune kenya, mesti wae para priya ora percaya. Modele kaya ngono nek wong wedok iki lho. Ijek kenceng, dengkule kenceng, kene mangkok-mangkokane kenceng, bokonge lho ngotot. Ya, iki wedok sejati. Iki wedok sejati. Titen. Nek kaya ngono ngaku kenya iki wedok sejati iki kok ya. Delok irungmu. Ngapa? lho, Lah wedok sejati iki sing irunge akeh ngene iki. sing wong wedok jati Ulu irunge akeh iki lho. Ulu irunge akeh anu kemangga ngene iki akeh. Iki wedok sejati iki ngono Wong kuwi. wedok kok njuk wulune akeh ngono ki nek njuk arep ngono-ngono kuwi ya terus kepiye? Ngono-ngono kuwi piye? Maksudnya nek jenenge wong katresnan nek ya nganggo kasmaran nganggo cium-ciuman ngono. Kang Mas, Apa? menika sanes mengsah panjenengan. Kula iki kabeh dadakan. Mas, jenengan iki matane katarak apa piye? Wah, Kok mati didelok iki lho. mata-mata. Perbandingane nyatane ya ngono kok. Lahir batin aku tresno kowe. Lah, wong lanang sejati ya ngene, ayune ayu kowe mbok Wah. apik aku. Wis rasa digagas, Blok. Ning lahir aku Mas. tresno karo kowe, Ten. Hah? Saestu Den Mas. Iya, lahir batin iki. Nyatane nyawang kowe malah Nek kemukok. jenenge tresna menika kudu lahir batin lho Den Mas. Ning aku ora iso. Panjenengan gandrung kemawon, raos sing panjenengan kang milih Suminten napa Cempluk Warsiah? Milih kae aku. Kae sapa lho? Kuwi mbok bruk kuwi. Den Mas mbok ampun ngenten iku dadi wong lanang iki mbok kudu sing tangguh milih salah siji. Ten gandeng aku wis dipacangake kelawan Kanjeng Rama karo Cempluk Warsiah. Duk nalika bapakku mateni para kraman. Nah, Aku di Iki ceritane sing padurami Cempluk karo Suminten. Kang Mas panjenengan Pak wonten mriki kemawon. Iya. Wong lanang utah-utuh ngblangkrah apa? Apa? Kowe arep ngapa, Plok? Suminten. Apa? Lekno mripatmu jarengen gobokmu. Apa? Aku kuwi wis dipacangake karo Den Mas Broto. Ora peduli. Cempluk Lah, nek Warsiah dipasangke- wis dipacangke. Lah ya aku ora peduli kowe dipasangke karo Den Mas Broto, sing penting aku tresnaku iso kelakon karo Den Mas. Wani karo aku. Apa sing tak wedeni? Iki dadaku ndi dadamu? Dadaku lah ngopo? Hai, Kok hehe? hai Allah. Mari tenan mriki kita umur 73. Lah ya nek dinyatake ya piye Ora lho? maju pisan engkas. Apa? Hai, Wis ngene wae. Ora ngono lho, Plok. Saiki ditanding. Iki rembug tuwa. Apa? Ora rembugane bocah wingi sore. Aku wis dipacangke karo penyanipun Den Mas Broto. Panjenengan Putra Adipati Trenggalek. urung ijab toh? Ning aku wis tau kanggo. Anu, wis tau kenal. ngawur Nek urung ijab ki sapa? Urung tau kanggo, mung agak pisan ngicipi. Alah, ra sida. Mergo golek dalane ra kecekel. Alah yo. Kuwi kaya ngono ki ya arep milih ngono ki Den Mas Broto. Saiki garis gedene ngene. Iku dupadune Cempluk Warsiah karo Suminten. Nek to bacotake iki padune Warok Suramanggara karo Warok Gunaseca. Ya omongane padu ya ben padu. Dan Mas Broto. Mas, Hei, menika lho, wong itu mulakak, Mas. Aku niku koyo. Den Mas Wong kok jenengan pacangan panjenengan lho, Kang Mas. kok Kedah. Den Mas kok matane iki dilekke lho. wis melek iki. Jenengan ki awake ya antarane iki karo iki kok ya ora ya genah beda ta. Panjenengan kedah ngugemi tresna sejati lho, Kang Mas. Den Mas kok ora ngono kuwi to? Dadi wong lanang mbok ora ingih-ingih ngono lho. Apa panjenengan nang gandrung kono kira-kira njan kowe nek tresna ya aku ngalah ra apa-apa senajan dipacang ini kira-kira njan gila mangkukup kula. Yen aku gandrung ngene iki mesti gelem. Ya kok sik nek kono gelem tata lahir aku langsung eksekusi kok. Eksekusi apa? Anu ya ngonoan. Gandrung. Sing gandrung ki sapa aku kok? Lah ya kowe. Panjenengan gelem to nggih? Nggih Den Mas. Gelem ya.
Wah ya. Adepe rene ora sama adep rono lho. Tak sedelo-sedelo ya. Biar apa-apa Mas. Rina wangi dadi ati. Panjenengan kok lek ngematke kaya ngono lho. Jempolane wis semene. Napa ta jempol ndi ta? Endah liyane ya. Aku ya pengen weruh lho. Wis rasa. Lah ngapa? Kowe wae ya peluk ya. Nggih Kang Mas menika lho, jempolane kaya ngene ndaliane. Ora nggo sajen-sajen langsung meteng aku. Ora gantalan sasi langsung. Apa titikane jempol karo liyane? Jempolan. Nek jempole ngono kuwi biasane anu gedhe semangate. Mbak aku delok jempolmu to. Ora iso. Mas. Ya nang mburi sedelo. Delok sedilit wae. Ora sing kuwi, mau kuwi wis didelok lho sing kene. Lagi ini jempol mengireng kaya ngono kok. Nandake apa to kuwi? Nandake yen perkosa. Perkosa? Perkosa. Perkasa. Tenane. Perkosa Mas. Perkosa. Erak. Tanpa tanpa Suaramu pancen arum. Lah apa? Suaramu pancen arum. Oh. Ning luwih merdumo nek kae mau. Iya. Den Mas mbok ampun kesangetan to Den Mas. Ya aku wis ngalem sliramu kok. Ibarat wong mangan ki aku ki mbok dicicipi ngono lho. Cicipi kok bayar. Ora nek karo iki mesti bayar, nek karo aku ora bayar wis. Aku tak sedakohke kok awakku kok. Aku lho sedekah kok. Sedekah duit wis kulino piye kene sugih-sugih awakku tak sedakohke sapa sing ngersake kok. Tanpa tanpa mbok mriki to Den Mas. Ten aja kaya ngono to, Ten. Kedahipun panjenengan sampun mboten mangu-mangu malih. Cetha wong wedok geleman menika. Kok Wong iso? wedok kok ngetek karo wong lanang cetha wong wedok. Umpami mangke kawengku dening panjenengan mesti menggok ngiwami nggok nengen. Oh. Kok iso? Imane ra kuat, ora bakuh, ora istiqomah jejeke rumah tangga kali panjenengan karo guru lakine wong wedok ra neko-neko ngene iki. Oh, pinter macul, pinter gajogangan. Blandong kayu. Wong wedok menengi malah meneng-meneng nggawa kreneng lho. Nek to meneng, nek kok sapa ngerti nek wis dadi bojone dadi ora seneng karo panjenengan? Bener kuwi, Ten. Lah ya mulane karo aku wae. Aja dibojokake ndak nepaki tanggane. Bener kuwi, Pluk. Haje Kang Mas. Monggo. Iki piye to dadi wong lanang kok ya? Kula sampun pengen enggal gerbini Kang Mas. Den Mas. Panjenengan niku mbok ampun kesangetan lho. Mbok genah nek didelok ya rupane ayu-ayu aku. Lemu ya lemu aku. Iki ngapa lho? Milih nggih. Milih aku ya. Ora iso, Ten. Apa kok ora iso iki ngapa lho, Mbok? Hi. Nek aku wong wedok trimo ngene timur ora dadi wong wedok kok didol Lah murah. Hi, apa? Lah wong wedok lecek. Hi. Lho, aku leceke nggon ngendi? Nemoni Saiki apa? dijajal aku leceke nggon ngendi? Nemoni apa? Wong wedok sing kaya ngene sok ben kene iki kuobong ning neraka. Hi. Ora lho. Ah lah. Aku nek ora mudeng agama. Wong wedok sing kesenggol wong lanang kudu mukrime sok ben kono ku panas kena mawa geni panas. Hi, aku wegah greges senggol Aku ngomongke katresnan sing ana nang jero atiku lho. Hi, wedi aku. Lah. Wong wedok lemer. Lah. Ora iso Wis. Hi, wong wedok kaya ngono. Hi, aku wegah. Sok nek kono ku neraka panas, dianu geni, didodor tombak panas mawa ngono kan wong wedok lecek ngono. Kapan? Somben ning akhirat. Somben ya dipikir sesuk. Ngapa dipikir saiki? Ki piye to kok wong Bacot ngalemu nembang. Lah panjenengan niku ya ora ngemuhke lho, milih sapa? Ya tak ngrampungno sithik to. Nek kono mah milih aku wae. Lah ngapa? Aku ya tetak. Iso digunakake apa piye? Kala-kala. Kayung yon marang slirane. Seru ketoprak ya. Iya. Tansah gumawanging
aja nekat lho, Ten. Lah ngopo? Kuwi iki sawijining wanita lho. Panjenengan yo dadi wong lanang kaya plintan aku nek urung di jenengan Alah, gek wong wedok model apa? Kaya wong Lho lanang aku pelin-pelan cek model piye? Lah jenengan ora iso milih antarane aku karo Aku wis tetek atiku yen to aku tresno karo ceplok. Laire? Mau tak nggo samudana ben nglegani atimu. Oh ngono. Dadi saiki sing omongane rasa digugu sapa? Lho. Aku tetep ngugemi pangandikane Kanjeng Rama yen to aku dijodoke marang Panjenengane ceplok. mboten tresna kalian kula-kula saiki lho. Dadi rol ketoprak ora masuk. Mbak ya kaya Suwargi Heeh to? Mbah Wirya Parnu. Kaya rol ketoprak. Mbah Nini Ken. Kira mangkat wonge izin. Kabotan anak loro. Ayo sing apik tegas. Jero ati kadung Iki aku wis dredeg iki lho, Ten. tresna Yen mati aku wis kuro. Ruwakno to, luwih arum cempluk suarane ya, Pluk. Lho wong tresno iki mati wis. Angger Mergo iki lelembah kanggo ati. Mumpuk jaga. Cium. Cipika-cipiki. Rasa. Ora apa-apa Den wong Mas padha lanang Broto, yo. Tiang sepuh kula kalian panjenengan, Rama panjenengan sampun sarujuk kula kapanjangan kalian panjenengan. Iya. Den Mas, Mboten sadangu-dangu monggo. Den Monggo, Mas. pun kersakaken monggo. Ora. Den Mas, Kados panjenenganipun ngrenah monggo. nek ra iso tak gawe halus tak gawe kasar tenan lho kowe. Dadi wong lanang iki mbok yo iki Suminten. ngapa ta? Ngapa? Iki babakan katresnan. Nek babakan bondo donya aku iso Kaya ngalah. aku yo tresna karo Den Mas Broto lho. Sedumuk bathuk senyari bumi. Mancrot. Bakal takku kuwi Den Mas Broto pacanganku Suminten. Saka kene kaya dinosaurus. Aku yo tresna karo Den Mas Broto. Dandangel kowe anake Warok Guna Seca. Aku ya anak Warok. Iya. Saiki Ngapa? adu kasekten. Iya, aku ra. Kowe apa aku sing mati nang papan kene? Iya, siap. Woi. Lu. Pernah ya, pernah. Lebih mah. Kang Mas. Sakit Kang Mas. Kang Mas sakit. Oh. Suminten. Ngapa? Kita kapake cempluk iki mau. Kowe arep belani cempluk. Ora, aku tekon iki tok kapake. Tak ajar. Kok ora tok pateni sisan. Kang tatu Kang Mas. Tatu. Den Mas aku yo tatu. Kene ku yo tatu. Tatu man. Kenapa aku itu Kang Mas? Kok malah arep rahapi dideh lho kowe iki kok ngene Mas aku. Aku jane ngono iki, Gah. Horor ya. Aku ya gelem kok. Dadi wong lanang Suminten. apa? Ngapa? Kanggo cara kasar ra iso. Alus ra iso. Nek kena tak kandhani Suminten, mandega cukup semene wae iki jatuh kramaku Den Mas Broto. Mongko wong tos padha sarujuk. Lah terus aku karo sapa nek ora karo Den Mas Broto? Tok. Apa iki? Anu wae ketoprake dindeke polsek. Oh. Lah apa? Iki tangane wak Lah ngopo? Ya padune nganti mbrebeki tangga-tangga. Iya. Kula dindeke sik. Iki sing terakhir iki ana sing pamundutan Mbak Apri monggo. Ya. Sing mau Wahyu Kala Sebo. Ya. Diaturke monggo alon-alon. Iki dirembuk. Dirembuk Mbak Tatin. apa? Oh iya. Waktune Udah bayaran. selesai. Dum-duman tiket ketoprak. Iya. Dundu Lah mati jenenge anu ketoprak tobonge saumane kelong Ah, iya. bayar sing arek kelir, kira nggo bayar parkir, kira nggo apa turane ya sak kuwi kudu diterima seniman sejati ngono kuwi. Anu pemeran putih Suminten. Wah. Suminten. Karena akeh SMS sing Sumintene lumayan apik. Iya, ngono ya. Kae arep kae.
Muhammad. Iki pemeran kakung. Ya. Lumayan. Heeh, wis dienggo pokoke dianu. Ya. Ya. Kok diitung ning ngarepe Ya hasil tiket ya semono kuwi ora kena ngresula. Tobong kok, Tobong tobong iku kok. kudu nrimo sakanane. Saetuke sing Saetuke. penting Ora iki kok- operasional Iki kecukup. kok pemaine dadi akeh banget. Lah dum-duman kok. Oh iya wis ya. Ya wis kemi ganti kancane. Nek ora trimo sesuk ora usah main nang kene. Dadi Nek tobong ketua liyane. ketoprak kudu siap tombok, kudu siap hati. Piye iki? Wis ora piye-piye. Kok tak enteni kene pokoke. Wong pira kuwi? Oh ya wis ya. Ki April ngerek Kelir, mau ki kelir. nek pas adegan taman ora dikai kraton. Nggih, benjing kula mboten baleni. Kula make up, Pak. Kula make up. Ah. Sesone pupure sing kae gambar Sing apa? bayi brangkang Ah, kae. nop niki mau Doris. Oh, bedak kirek kuwi. Ya, ora apa-apa. Kuwi apa? Resik-resik. Ya, puwuh ki nek wis dilumpukke dobong, ora disebar meneh. Golek dit kok sak penake dhewe. Ya, wae sithik-sithik dum. Lho iki apa iki kok cilik banget? Wis ora usah melu. Sesuk sekolah saiki bali turu. Oh, dadi kuburan. Sing dadi kijing mau kowe to? Oh iya. Oh ya, usung-usung properti. Sesuk empring-empringe balekke tangga teparo nek wis rampung tikete ya. Kula sing tanduran-tanduran ngen taman wau. Kan ora Tanduran ngen taman. kan mau ora plastik to. Mboten napa-napa Oh, jenenge iya, properti niku wes. plastik ya kenapa apa iso. Matur nuwun. Iya apa meneh. Kula sing ngelari karpet. Oh ya, sesuk sing kena rokok kae ditambal Nggih. nganggo jadah. Matur nuwun. Ya. Kula Pak, Iki apa? debt collector nagih hutang. Sing wingi dereng dibayar. Oh iya. Ya sasi. Ya iki sasi ngarep sisan. Kula dalah, Pak. Ya iya. Wis tau kae sisan men gek rampung ndak, Dok. Wis iki jal. Yo nya. Iki nggo aku ya. Iki nggo aku. Siro. Kula mau bagian kupu-kupu Ah, dadi kupu-kupu yo ben. Kupu-kupu nabrak das. lho kupu-kupu ki ya nggo pemanis panggung lho kupu-kupu menika. Kalau sebone diaturke sik. Iya, mangga. Ya, saka pira pokoke dilanggamke ya kena. Ya, karo nek suwe-suwe rak mlaku mak. Iya. Nek ora tau dicoba ya ora apik. Dicoba-coba pokoke men apik. Iya. Mangga. Ayo Mbak Apri. Nggih. Buka celok niki. Buka ceruk. Rumeksa ingsun lakune ngayawara kalawan meka hawa kantor angkara senadyan setan gentayangan tansah kami rebeku inggamu
apik ki mau nak. Iya. Kirang-kirang sak gotra. Napa? Ketaman wahyu kala sing Ndang jaipong tak kandhani ngeyel kok kurang siji. Masa tok suwo kowe iki wangkal karo aku, anggap aku ora apal lho piye? Iya. Ya diaturake. Iya, Nggih. Terus ki dhisik critane. Ya, matur sembah nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri ya. Kene ora esuk-esuk le kepareng bubar ya mergo padha makarya ya Mak. Iya, mangga diaturake ya di tak derekke sowan ana ing kedaton. Ayo, Nggih. Saweko risang pati anata prajurit baris nyawijiku malang kalanging tekad indo alun samudra atiuping marutawar lawan kuntur ketuk wosaweko kapyan sabudha Sidon jeger. Waduh lah mongko kowe arek kuling ngoyak ora ketututan. Walah, wis jan dadi Pandhawa mengkari papat. Dara Werkudara jegur segala mesti ora bakal iso urip. Aku usulna dadi Werkudara. Kowe iki maune iki panik. Ning nek bar panik terus cangkemmu sak penake dhewe lho. Apa kowe pantes dadi Dara Werkudara? Ngene wae, Gong. Piye? Sapa? Kowe apa aku sing nututi Ndara Werkudara? Lho, malah apik dadi pahlawan. Kowe nyemplung renang sing banter Ndara Werkudara diseret. Ngono iso. Sapine sapa ya? Sapine kono. Iki ana sing mrupet wis mejet apa ya urung. Marai kepikiran aku. Aku tak mulih ya ora sah. Wis ana sing mrupet mejet aku ora kepengin iya engko gampang ora. Njur sapenake dhewe. Piye, Truk? Matur Ndara Kresna. Ya, matur ya. Mambang ana naga sakilur kumbang gedene ngakak galak nalika semanten nyumurupi Sang Werkudara muntang manting nalika semanten dipun obat-abetaken dening ombak ana ing tengahing samudra sigra niyup sang naga anyaut Sang Werkudara. Pinulet-pulet dening naga Kyai Nabat Ngawa ya Kyai Panulah.
Wiwit saking pasundulan temeka jempol suku. Nalika semanten Sang Werkudara kaya wis ngraos pejah. Datan ngraosaken gesang nalika semanten kinarya nyengkakaken pejahing Sang Werkudara tutuk naga arsa denelih wonten ing jejonggo. Ing nalika semanten nyokot wentise arsa denelih ening jejonggo. Saka rasaning pambenggang suwek cangkeme naga. Wah! Kumbak kumbul nalika semanten den beto alun Sang Werkudara saya nengah Sang Werkudara nggih den beto bantring alun tengahing samudra kedadak temangsang wonten ing pulo alit Sang Werkudara. Manuswamya ngambreng kadikaraning kaswase yen aneng marga memalat kung wah aku iki apa ngimpi mapan ana ing pulo tengah samudra kang asrine kaya ngene. Panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati. Iki ana bocah bajang ijen mapan ana ing papan kene. Kowe kuwi sapa? Anake sapa? Werkudara. Bagya saprapta kita ana ing ngarsa ulun. Gumo lancang Jumandaka dene kowe mung derajate bocah. Wani nyebut aku kulub. Kowe sapa? Wis ngerti lawan aku. Ulun iki Jawata, dene bebisik ulun Bathara Ruci. Ya Sang Ruci Bathara. Bathara Ruci kowe kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayogakake lan ora angyogakake. Kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan. Yen kowe bisa nyebut aluran ingkang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Ya. Ulun mituruti panuwun kita, jeneng kita Muna anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa, yaiku Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur Nakula Dewa kang mijil saka Dewi Madrim. Mengkono apa ora? Ya. Dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremana. Bremana kuwi anak Brama, Brama kuwi anak Bathara Guru. Iku mungguh kang dadi alur kita. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jati ning kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbatang apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi lan ndi ingkang ndak upaya. Nggih. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita.
ing purwane ana saluka kang surasane mengkene aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan aja menganggo yen durung weruh werdine kang denanggo aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju aja manembah yen durung pana papane kang sinembah ya kanthi wewaton saluka maunggir ulun benerake marang lelakas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah kita tindingi kang kanthi permana luwih dhisik ya mengkono mau prayoga banget banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka kene ya kuwi ngestokake perintahing guru kita dah nyiwang duna kinen ngupaya kang tirta pawitra mahending suci dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan purhanina kulub durna kuwi ora kliru pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan ya mung ulun sang ruci bathara ya sang aku ya ket jaman aku company perusahaan lagu muni mek ngono aku bisa cari nafkah selain itu enggak sebenarnya ada mungkin ada untuk pengembangan di perusahaan ini atau yang mas tahu perusahaan ini sudah berkembang baik tanpa saya pun sudah ada